Modal Rp8.000 sudah masak seblak seenak ini. Halo guys, assalamualaikum. Jumpa lagi di videoku ya. Iki aku mau sesuk mau wis mari blonjo gone Bulijo. Aku tuku jamur enoki regane 5.000. Mari ngono tuku sing jenenge sosis iki 1.000-an dadine 2.000. Terus iki aku tuku sawi sak untinge iki 1.000 yo guys. Mari ngono terus aku tuku sing jenenge brambang iki ngono brambang seprapate 10.000 aku mau tuku mau. Terus tuku tahu kuwi 2.000 tapi gak tak masak saiki, tak masak besok. Saiki ki aku iris sosis soal iki anakku njaluk gawekno seblak. Mari ngiris-ngiris sosis lanjut iki aku langsung iris-iris sing jenenge sawi. Mari ngono aku iris-iris sing jenenge jamur. Mari jamur iki wis tak onceki sing jenenge berbumbuan ya guys. Iki bawang putih, mari ngono tak kei kencur, tak kei cabe rawit, terus tak kei lombok abang. Wis ngono tok bumbune simpel lek nggih seblak guys. Ya wis iki tak ulek-ulek pokoknya sampai bener-bener halus ya guys. Iki ngono tak percepat videone, moro-moro wis halus ae bumbuku. Oh iya iki aku manasi minyak ket mau wis kepanasan iki guys. Ya wis bumbune tak cemplung nih yo. Ambune suwet pol tak gongsrang-gangsreng pokok sampai ambune wangi. Nek wis koyo ngene langsung tak guyuri banyu dik saidi. Langkah pertama iki sing jenenge sosis wis tak cemplungne yo guys, sampai mendidih aire iki tutuwe. Mari ngono tak uyah, tak micin, tak gula, lanjut tak sing jenenge selera. Perbumbuan wis mari, lanjut iki aku wis mari ngopi endok yo guys. Iki ngono endok sitok sing tak kopio, lanjut tak guyurno nang sing jenenge seblak ben makle mantap ngono lho, ben lekoh. Lanjut iki tak cemplungne sing jenenge sawi, aja dimasak sampai suwi-suwi yo guys. Jamur enokine iya tak masukne misan. Iki ngono wis mateng ya wis tak cetekno kompore. Lanjut iki wis tak adahi yo guys nemako. Ambune bener-bener sedep ngono lho guys. Aja lali ditonton sampai habis ya videoku lek lewat berandamu. Oh iya, videoku iki wis ana nang ujung akhir. Nek aku enek salah kata atau salah kalimat, mohon dimaklumi ya guys, masih proses belajar. Assalamualaikum, bye bye.